Terus mapan ana ing suwijining panggonan ingkang sekeca nenggih ingkang winastan ing Kusni Yama Lebari. Den jenengake Kusni Yama Lebari nenggih sangat damiwah Ibu Kawa. Nenggih ing mangke wis peputra mila bengeng manah tanpa upami. Dadya mangkono ingkang ana mung bagya lan mulya. Garwaku wong ayu. Inggih Kakang. Wis pirang taun lawase anak-anakmu ingkang padha miyos dampit wis padha diwasa. Sakwise ingsun peputra cacah 5 turta kabeh dampit tegese lair lanang karo wadon. Dadi saiki gunggunge ana 10 lanang karo wadon. Inggih Kakang. Aku kepengin rembugan lan siadi. Sumangga kula badhe nampi dawuh paduka Kakang. Dedem prabawaning ratri Sasatara wis manjer kawuryan tan kuciwa memanise manggap srinateng kalu siniwaka sangya pradase aklar ning Cakrawala winulat ngalangut prandene meksa kebekaan saking keng tarang wong ayu kula wonten dawuh Kakang anakmu kang dampit mbarepe si Kabil utawa Kain dampitane Iklimah utawa Alimah wonten ingkang angka 2 Habil utawa si Abil dampitane Labuda utawa si Daminah kang angka 3 Israil utawa Abdullah dampitane jenenge Sarinah banjur Israwan utawa Abdurrahman dampitane wadon ingkang aran Onah
Banjur ingkang wekasan si Basradiwan utawa Abdul Karis ingkang dampitane wadon ingkang aran Dayunah. Yayi garwaku wong ayu. Inggih. Aku rumangsa bungah tanpa upama dene samengko wis ketok diwasa kabeh lan iki wujud sih lan kaagunganing Kang Maha Kuwasa. Najan pun Kakang lan Siadi diudhunake saka swarga nanging Gusti Allah isih gedhe katresnane marang aku lan kowe ketitik wis sawetara pinaringan momongan wa ing katresnanku lan katresnanmu pinaringan wa ing katresnan wujud putra-putramu kabeh kuwi. Inggih Pangeran, semanten ugi kula sekawit panginten kula Kang Maha Kuwasa sanget dukanipun inggih awit saking kalepatan kula lan paduka ingkang nerak pepacuh nanging jebul tasih ageng palimir maning Gusti Kakang. Iya Diya. Ayo tansah ngagungake asmaning Allah kanthi tansah manembah marang panjenengane sarta kanthi panyuwun muga-muga putra-putramu iki mengko besuke tetep dadi panyambunging lakon. Ora liya lakuning urip ingkang kebak pangarep-arep, angripta tatananing bebrayan, bantu binantu bisane ngreksa lan ngiseni jagat iki kanthi nindakake dawuh-dawuhe Kang Maha Agung. Nuwun inggih Kakang. Anggen kula lan paduka kula wentah lare-lare wiwit sami jejabang namung kanthi pangajab sageta sami kedunungan budi luhur tindak ingkang utami bekti dhateng Allah saha suyud dhateng Rama ibunipun Kakang. Yayi iya. Lan malih mendah bejo bingeng manah menawing tembenipun putra-putri paduka ugi saged nurunaken kados kula lan paduka Kakang. Kakang kinten kula badhe saya jangkep raos kabagyan menika namung lajeng kados pundi srana miwah lampahipun. Yayi, aku go banget cocok lan condong nayogyane apa kang dadi penemumu. Seranane ora ana liya kejaba. Ayo padha njodhokake anak-anakmu. Anakmu kang lanang antuk anakmu wedok supaya bisa sih-sinian ingkang tembene nurunake yaiku kaya patrapipun Kakang lan Yayi Kawa. Inggih Kakang inggih. Menika langkung prayogi dasar sampun gangsal jodho. Upamiya setunggal jodho menika mangke anak-anak gangsal. Yen anak-anak 5 tegesipun badhe tambah kulawarga cacah selangkung temah saya regeng Kakang. Muga-muga mengkono. Mong panemumu kuwi sing kaya ngono ning aku go duwe penemu. Inggih kados pundi? Reh ning kabeh putramu iku ora kabeh padha rupane. Inggih, ana kang bagus ayu nanging uga ana ingkang elek banget. Inggih, lan kabeh mau manut dampitane. Kabil karo Alimah ya si Iklimah kuwi bagus karo ayu nanging Habil karo Daminah kuwi ala banget. Mengkono uga adi-adine yen sing lanang bagus dampitane ayu. Mula pun Kakang duwe cara supaya besok turune bisa dadi becik lan supaya adil ingsun bakal njodhokke atmajaku kanthi srana mengkene. Ingkang rupa bagus bakal tak jodhokake antuk wadon kang rupane ala. Semono uga wadon kang ayu bakal sung gathokake entuk anakku lanang kang ala. Kanthi mengkono kejaba adil uga anakmu ora bakal entuk jodho dampitane.
sarating pantan sumula madangi pasareyan ngenani wadana katon remu Kakang Mas pemanggih paduka njodhokaken anak ingkang kados mekaten kala wau kula nuwun sewu garwa paduka kula mboten rujuk babar pisan kula mboten condong apa dasarmu gage muni apa dasarmu teka ora condong karo penemuku Kakang ingkang maha kuwaos nitahaken menungsa inggih putra putri anak-anak paduka Jalarestri menika tartamtu sampun mengku adil monggo dipun suraos kenging menapa putra paduka ingkang bagus dampitanipun kok ayu mekaten ugi ingkang awon dampitanipun ugi awon anut pangraos kula Gusti Allah sampun netepaken jodhonipun Kakang Yayi pangrasa kurang ngono merga sing maha kuwasa iku yen to pancen wis netepake jodho tumrap dampitane anak-anakku tartamtu panjenengane paring wisik menyang aku ning nyatane Gusti Allah ora paring dawuh marang aku nggonku bakal njodhoke anak-anakku Kakang ingkang menang njodhokaken menika kedahipun kula awet lare menika medal saking weteng kula hawa kowe aja kaya ngono nadyan bocah-bocah kuwi miyos saka Bogor nanesi adi nanging kabeh mau merga pun Kakang kang leksanani aku kang leksanani sahwat ngerti yo nindakake salulut ya saresmi ya sanggama iku mengkuancas kang tinuju nyatane ing akalku diparingi kudrat lan kinudrat pinaringan karep mengkono dening Gusti Allah tegese diparingi daya ketarik marang awak ira lan reh ning kowe wis dijodhokake dening Gusti Allah kanggo aku mula aku wajib nindakake saresmi tegese kuwi penggawe suci jer aku sanggama lan si adiku penggawe suci aku sanggama lan kowe iku dadi pikukuing iman lan lajering pangibadah uga marang Gusti kang nyipta aku lan kowe pun Kakang nindakake sanggama lan si adi uga njalari raketing katresnan temah saya mantep nggone padha nglakoni urip ana ing alam donya iki kang angka 3 nyatane kejaba pun Kakang ngetokake wiji ingkang tumanem ana ing sariramu uga ning wetengmu nanging uga weweh rasa kemarem nyatane wong loro nyandang rasa pangrasaning jiwa raga yaiku gembira nikmat kang sarta marem nadyan leres nuwun sewu nadyan leres nanging paduka sampun ngantos netepaken bilih saben-saben nindakaken sanggama tartamtu saged pareng raos pemarem dhateng kula kula nuwun sewu kula wangsuli sepisan malih paduka sampun ngantos netepaken bilih saben-saben nindakaken sanggama tartamtu saged paring raos pemarem dhateng kula ateges boten namung paduka ingkang kagungan kekiyatan bab menika Yayi rasa pengrasa tripekara ingkang tak kandhakake gembira nikmat lan marem mau ora bebarengan tekane ambal-ambalan miturut kahanane sepisan gembira iku tekane ing nalikane wiwitane tumindak
Semono mau yen to padha-padha nunggal rasa, padha-padha lila legawane, tuwing gembira mau jalaran kepingining ati ingkang kena den arani sengsem. Tegese keturutan apa kang dadi kekarepane. Mulane sing nandhang gembira ora liya ya si ati mau. Ati yai. Kuwi sing gembira. Banjur ingkang angka 2 gembira nikmat. Iku tekane nalika nengahi tumindak. Semono mau yen to trapsilane tumata tuwing nikmat mau jalaran kepengining nafsu ingkang aran syahwat keturutan. Dadi ingkang nandhang nikmat ya si nafsu mau ingkang kebabar ning saranduning awak. Lan ing wektu iku gembirane isih lestari lan saya wuwuh di. Iku gembira nikmat. Banjur sakteruse mendem nikmat. Mendem nikmat iku tataran ingkang kudu diliwati ana ing antaraning gembira nikmat karo nikmat marem. Bisane teka uga yen trapsilane tumata ing wektu iku si gembira mung karicat eling cat ora. Merga si ati sakbarane akal pikiran wis kaprabawan dening rasaning gegeter. Rasaning gegeter otot alusing badan. Banjur nikmat marem iku tekane nalika pungkasaning tumindak. Pungkasaning tumindak kuwi jenenge nikmat marem. Kudu ngliwati mendem nikmat. Lah, reh ning sira bisa ngrasakake jatining pemarem ora liya ya merga saka pakartiku. Mula tegese ingsun ingkang luwih wenang. Wong lanang sing luwih wenang. Aku sing luwih wenang murba menyang anak-anakmu kabeh. Mboten. Menawi ngaten menika naminipun Paduka namung menang-menangan. Paduka mboten badhe saged paring pemarem dhateng kula. Menawi Paduka piyambak mboten katarik raosipun awit saking wujud lan darbek kula. Semono uga kowe ya ketarik rasamu menyang aku. Mula pungkasane aku sing neteske wiji. Mboten namung Paduka. Mboten namung Paduka ing saged ngedalaken wiji kala wau. Nuwun sewu. Wiji ling rasa mboten namung Paduka, wiji ling notpah. Mboten namung Paduka nanging kula ugi saged. Tegesipun ingkang kagungan wiji menika mboten namung Paduka. Ora. Sing duwe wiji kuwi mung aku. Nyatane bisa ditonton mripat. Merga wujude nutpah ana. Nek kowe ora bisa dideleng lan ora ana wujude. Upami to wujud mboten cetha ning Paduka lak saged ngraosaken. Kraos mboten. Rasa karo wujud kuwi beda. Rasa kuwi sing bisa nyekseni sak awak kabeh. Ning nek wujud kuwi sing nyekseni mripat utawa mata. Mula kudune luwih sampurna nek ora mung bisa dirasake ning uga kena dideleng wujude. Kula percaya bilih wiji Paduka wujud. Wiji Paduka wujud ning nyatanipun dadosipun bayi menika wonten weteng kula. Asrar nggih nutpah Paduka wujud saged dipun priksani. Nanging boten badhe saged dados jabang bayi menawi boten mapan wonten ing padharan kula. Menika cetha menawi ingkang saged njalari dados bayi menika nutpah saking kula Kakang. Ora bisa. Merga kowe kuwi mung madhai. Tak baleni sepisan meneh kowe kuwi mung dadi wadah. Tanpa ana tirta sanggama saka aku, kowe ora bakal bisa duwe anak. Saged kemawon. Paduka aja nyepelekke wong wedok. Nyatane kula saged nggembel bayi. Ngantos saged nglairaken balik Paduka cobi. Upami Paduka saged nggembel bayi ning boten badhe saged nglairaken awit Paduka mboten gadah margi. Paduka mboten gadah dalan. Upami to dados jabang bayi badhe medal pundi? Kowe aja ngina karo aku. Aku wong lanang kang luwih dhisik dicipta dening Allah.
aku bisa anak-anak kanthi nutpahku. Kula iki saged manak kanthi nutpah kula piyambak lan pirantos sing badan kula. Bumi gonjing wangi lat-lat. Ler kintang alis risang mawe gandrung. Timbang rame kanggo nuduhke lan mbuktekke aku apa kowe sing bisa duwe anak. Ayo yen pancen kowe bisa padha ngetokake nutpah lan asal, ayo diwadahi cupu, disesuwun marang Gusti Allah mengko wijine sapa sing bisa dadi bocah. Inggih kula mboten ajrih, kula mboten wedi. Sumangga kepareng paduka lan kula saged netepaken bilih kula saged mujudaken anak tanpa wiji paduka. Drek-udrek sangat kamiwah garwa samono sigra manjing pepengkeran Datan Saronta kalih nyosigra ngedalaken tirta sanggama anut caranira sowang-sowang ya den wadhahi cupu rasa saking sangat daminat dan cupu tinutup rapet makaten ugi asrar saking sang hawa kalebetaken madaning cupu ingkang sami-sami tunutup lakuning dina amecaki tumapa ingkang wanci dumawahing mangsa kala sangat hamiwah hawa siang dalu datan kendhat meminta marang dat kang murwing dat kanthi rasaning pameleng amung kawusa hocap nalika semono diwasaning dina wis ngancik 40 dina 40 bengi ana kaelokan tupi cupu sigra binuka kanang cupu dadya kaget Dewi Hawa. Tananira ayo gumelku cemrah maratani Kang Mas kula trimah tumungkuling paduka nyuta paduka linangkung paduka cinaket dening pangwaos tunggal paduka sesemban kula sakbibaripun Gusti Allah. Kula tinitah putri ingkang langkung ringkih samukawis kula. Nadyan wujud jejabang ingkang wonten cuwu paduka mboten sampurna. Nanging jebul saged maujud kosok wangsulipun ingkang mapan wonten ing cupu kula inggih namung masih wujud rah alambah-ambah. Oh. Kan samar pamoring suksma sinuksmaya winah yen ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana manekung megeng napas lan upus ngibadah mring ngarsaning Allah nenggih Sang Adam dene nyatane wujud gatra jejabang nanging ora sampurna katarima pamintane
ana daya ingkang mijil saking mbuh-mbuh sangkane saking kaparinging dat ingkang maha agung. Daya luweh ingkang mapan ing palarapaning Sang Adam ngalih mring sariraning punang jejabang sigra sangkep saranduning aga kadunungan jatining urip mesem jroning wardaya gumuring antariksa para malaikat ingkang samyang ngurmati. Bejo kemayangan ya iki nyatane aku isih diberkahi dening Kang Maha Agung. Saiki bisa dadi jabang bayi tenan. Mawa cahya sumunar beda kelawan atmaja kuliyane. Yayi Kawa wonten dawuh seksenana lan tak seksekake rina wengi isining segara gunung. Anakku iki bakal tak paringi tetenger sis. Inggih ngaturaken panuwun Kakang. Gula wentantan perbeda kaya dene anak-anak mulyane. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Cupu ingkang kanggo predonti pun Kakang lan Siadi bakal tak guwang saka ing papan kene. Inggih ngestaken dawuh. Amprung mbuh tibane Kanang Cupu tinampa dening Ngajajil. Tinampa dening Ngajajil binekta dhateng poncoting bumi ing sisih ler.
Nyarlangening kalayan aglar pandamuncar tinolir kekoneng surem sorode tanpa adang Yayi Kawa wonten dawuh Kakang sepira ta bombong bungeng atiku lamun ta nyawang putra-putramu kabeh iki katon padha dewasa walagang nggih pangabekti kula katurama iya kabil tak tampa gawe gedhening atiku semanten ugi bekti kula katur pabekti kula katurama pangabekti kula katur Pak kunjuk luwat bapak winatu pakurmatan ora susah dikoki Kang Winantu pakurmatan nggih kula aturaken bekti kunjuk paduka winatu pakurmatan iya bekti kula bekti kula Pak nggih bekti kula Pak iya kabeh wae tak tampa iya anakku nggih kowe gawe seng-seming rasanipun ibu Kabil Alimah Habil Daminah Israil Yosi Abdullah lan Sarinah Israwan Yosi Abdurrahman lan Onah apa dene Basadriwan Abdul Karis karo Sidayunah nggih Bu aturaken panuwun gawe atuh pakurmatan lho bulan baleni wae Rehne nyatani ibumu wis rujuk kelawan aku titi mangsa iki kanggo lestarining sejarah lan uga supaya bisa tangkar tumangkar manungsa ning jagat raya kang ngrenggani bumi iki kowe kabeh bakal tak pala kramakake waduh nggih ngaturaken panuwun dasaripun kula nggih sampun kraos remen kalian siji jinis nggih kula pancen ugi kula sampun kemedah-kedah Mila kula aturaken dhumateng paduka winatu pakurmatan. Wis. Nggih. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Rama kados pundi? Inggih Rama kados pundi? Wah, nggih kula nderek-nderek. Ngene. Sira kang pembarep ya kuwi si Kabil utawa si Kain bakal tak dhawuhake nanging ora entuk dampitan. Merga saka panemuku sira kang diparingi dening Gusti Allah rupa bagus bakal tak jodhokake kelawan kang sawetara rada kuciwa rupane semono uga ingkang lanang kuciwa rupane bakal tak antokake wadon ayu kang dudu dampitane kang mengkono rinasa adil awet kabeh mau supaya besok tedhak turunmu lan uga sira ora entuk dampitanira mula kang saka kuwi rehning nyatane antarane Kabil lan uga adi-adinira kabeh wis ngatekake munggo apa kang dadi dawuhing kramamu titi mangsa iki gage manuta apa kang dadi pertikelipun bapa Nang rodha satama mangsa yo mentang gandewa